padha ngomong dijupuk gendero alas kono. Aja nganti ana wong liya sing kena. Samaan dasar akuntansi seperti yang saya tunjuk di sini adalah aset sama dengan liabilitas ditambah ekuitas. Ini penting untuk ujian nanti. Suwe urip ing kutha bisa njalari pamikire beda karo nalika isih ing desa. Luwih ngutani, luwih modern. Iku sing nemahi Ranti. Wis 3 taun sinau ing Yogya sawise rampung SMA ing Magelang. Ranti asale Magelang, nanging dudu kutane. Desa sing adoh saka karamean. 3 taun ngrasakake urip ing kutha iku sing jalari Ranti ninggalake cara-cara urip ing padesan. Kaya ngenani sing magepokan karo sing diarani tahayul. Ranti ora percaya maneh marang anane demit gendruwo sing gondol wong lan liya-liya sajinise. Dheweke mikir kabeh mau mung ngayawara. Biyen saben krungu crita ana bocah digondol wewe mesti wedi. Bareng wis gedhe, Ranti mikir kabeh cerita mau mung kanggo medeng-medeni bocah supaya ora nakal. Senajan prasasat seminggu sepisan mulih menyang desane, Ranti wis arang-arang krungu cerita sing dianggep tahayul iku. Ananging sawise suwe ora ana cerita kaya mangkono, dilalah keprungu cerita maneh. Ceritane ora nganti seminggu ana bocah loro digondol gendruwo. Sepisanan krungu cerita iku nalika Ranti mulih jaluk duit wong tuane kanggo mbayar kuliah. Wingi anake ditukul digondol gendruwo. Ah, mosok iya? Saiki isih ana gendruwo. Lah kok ora percaya? Iya, percaya. Anake ditukul sing endi? Si Warti po? Ya si Warti kuwi. Ceritane piye? Iya percaya. Anake ditukul sing endi? Si Warti po? Ranti miterang kanggo nyamudani nglegani bapake. Kandhane Warti lagi mulih ngaji suruh-suruh nang arep omahe Lengkadisan ketemu gurune dijak tilik bayi. Bocah gelem ning ya kuwi mau nyatane dudu gurune. Ora ora dijak tilik bayi. Malah esuk-esuk ditemokake lele-lele lemes gledak nang kampung desa wetan. Critane Warti rasane ya rumangsa tilik bayi yo disuguh barang. Ranti ngrungokake critane bapake. Mantuk-mantuk etok-etok percaya. Kamangka batine guyang-guyu maida. Ngayawara batine. Nalika mulih seminggu candhake, Ranti krungu meneh kabar ngenani bocah digondol gendruwo. Mung 3 dina sawise kedadean sing sepisanan. Tengah-tengahe turu awakku dihoyok-hoyok wong, ning aku ora ngerti sapa merga peteng. Aku dikon pindah ning wegah wong ngantuk. Awakku krasa dijunjung wong kuwi, merga ngantuk aku manut wae. Pikirku paling bapak sing mindah aku menyang kamar. Awit wengi iku Tarmini turu ing klasa ngarep TV. Tangi esuk-esuk padha umyek merga Tarmini ora ana. Kamangka omah kancingan rapet. Ora let suwe ana tangga dodok-dodok lawang nggendong Tarmini sing lemes lan nangis. Jarene Tarmini ditemokake turu nglintik mingklik-mingklik nang gecik kali wetan kono. Ceritane Karsinah, Ranti mantuk-mantuk ngiyani ceritane Karsinah. Ananging atine isih kukuh, ora percaya cerita-cerita lan kedadian mangkono. Desane Ranti pancen adoh saka karamean, isih kurang maju. Yen wis surup mesti peteng. Nalika mulih lan kepenera ketemu Karsinah iku wis sore ngarepake surup. Sawise pisah karo Karsinah, dilalah kekrungu swara bledek. Banjur grimis riwis-riwis teka. Sangsaya suwe sangsaya deres. Ora suwe wis dadi udan. Arep ngayup ora ana ayupan. Tujune ing pertelonan ketemu wong gawa payung ngajak bareng. Udan sangsaya deres. Dalan sing peteng lan jeblok angel diliwati. Wong wadon ayu mau ngajak Ranti mampir dhisik, awit yen nerosake laku cetok angel. Senajan omahe kari cedhak, Ranti manut. Senajan uga durung kenal karo wong iku.
Mbok menawa wae pancen wong anyar. Ranti ora kober katon sapa sajatine wong wadon sing manggon omah iku. Awit nalika takon-takon terus ditinggal mlebu. Digawekake wedang jahe, disuguh telo boreng. Ora akeh guneman jalaran sing duwe omah terus mlebu metu. Sawentara Ranti mung maca majalah sing sumeleh ing meja. Ing jaba udan tetep ngrejih kaya ora mendah sithik-sithika. Ora krasa mripate Ranti ngantuk banjur angler ing kursi iku. Nalika mripate melek, Ranti rumangsa ana sing ora trep. Hawa adem jejet. Tetelo dina wis esuk nanging isih peteng. Ranti nguletake awak. Kriyet-kriyet krasa sing dilungguhi lang dilendheati dudu kursi ukiran sing pengkuh nanging barang sing digawe saka pring. Keprungu swara jelak-jeluk. Suarane wong macul, batine Ranti. Loh, kok kowe Ran? Wong sing nyedheki mau takon kanthi kaya ora percaya. Wong iku pranyata Pak Katrem, bapake dhewe. Pancen pantes yen Pak Katrem gumun nemoni kasunyatan esuk umun-umun anake ana ing kono. Demit. Tembung iku sing nalika tukul ing pikirane Pak Katrem. Ranti isih lungguh selonjor plenggongan ing tempat iku. Ing sacedhake papan lungguhe Ranti, katon ana bathok isi banyu reget lan telo mentah iris-irisan. Bareng eling, Ranti terus bengok sara nubruk bapake lan nangis gero-gero. Ranti ketangor, kelakon ketemu dhewean karo Demit sing sasuwene iki dheweke ora percaya.